lolis ora. Loh, ning ndi mau? Ndi yo. Oh, lha kuwi lho, Pak. Pak kok dandani gendeng malah wah lunga. Wong wedok kok dandani gendeng. Sing dandani gendeng iki Lisa. Nyok-nyok tulung-tulung kene kono. Wis calur kae dusung kae kono kae kono kene. Kono-kono. Ya kono. Karo nek petuk Lisa di kanu. Kuwi ket wingi iki nesu terus e. Nah. Lisa ing aneh-aneh ket wingi. Ambuh nesu-nesu terus ra gelem. Karo kanu tan golekno Lisa tan. Alah kae kono wae wingi ngrakit tok kamera wae kok ya dadak diape-ape. Kok celok-celok Lisa, Lisa nendi Lisa? Stes. Iki jenenge sapa? Jenenge saka tok undang. Yutitan. Oh, kok ngerti iki Yuwono dadi. Yu. Titan jenenge. Kae lu kae kon rene kae. Samborane ngono to sah, dipethuk. Digendong. Ayo Beb, dang mati Beb. Aku mau tote. Ayo kerja jangan gaji buta. Gaji buta, aku lagi sensitif kalau gaji-gajinan. Lah oh. Napa? Orang masalah kui, masalah iki Dekuntek iku upama. Iki koyo ngene iki tadol saiki pira ya? Saiki iki sagrame iki 100 ya. 100. Heeh. Ya kurang Dekun, kowe ngerti ra Dekuntek pira? Pira? 16 juta. Lha digowo apa kui? Dit mugi. Kowe iki kelangan Dek 16 juta ngono piye? 16 juta Mas, makane aku wegah dandan gendeng apa ora ana gunane duitku ora ana saiki kowe nyawani yo. Dirembuk. Kaya ngene didol pira ya, Tan? Ora kuwi kok di apa pira-pira yang gelem lah aku ora ndedet aku. Iki 250 piye yo? Ana atas tambahi 50. Waduh ora ana. Kalau lagi miskin iki padha-padha lagi miskin. Lah kowe iki ndak dino miskin rameng lagi. Karo iki. Kok ya ngenes banget. Ora, saiki lho, iki tak omongi linggo pirang-pirang dina merengut raine nganti kok kendhi. Dadi ngene lho, kowe iki jane iki ana masalah apa? Ya iki mau 16 juta sing kepiye maksudmu iki? Kelangan, kecopetan. Ora copet. Lah piye? Masalah aku kenal wong, kowe kenal ora ya, Mas? Jenenge Li Jodal. Dalijo. Lah a. Lah ya tenan. Kocok ayo. Nganggo kacamata. Kacamata kok kacamata iki. Ha iya kuwi. Ayo kelinciran to. Oh kenal apik nek aku. Ketok bagus wonge gagah. Ya ora pati yo. Ketok sugih. Wah nek kuwi pancen sugih, kolektor e dhek iki. Lah iya kan tak aku rumangsa tak kira dhek sugih. Heeh. Nyilih duit aku 16 juta. Jaluk ditransfer. Cari nih arep pinjam terus sesuai arep dibalekke. Ning ora teko tekan sak iki. Kowe kira aja mengada-ada lho. Dali Joy kolektor gede lho. Kolektor apa? Kolek barang-barang antik ya Dali Joy apa duwe ya. Dhewe ngoleksi sing jenenge keris iki wah. Tretes masuk ana. Dedere-deder gading mongko. Kowe barang-barang antik jam-jam. Emang keris kaya ngono regane pira? Ya iso puluhan juta. Lah kok nyilih aku samono, ngerti aku ki moho siwa, ning kene ya aku adoh. Moho siwa ki apa? Apa? Mahasiswa. Kuwi adoh papa, adoh omah. Paling disili nek 16 juta. Kuwi Dalijo sing endi? Sing kacamata. Dalijo apa? Lidaljo. Lidaljo. Ayo, Dalijo. Lidaljo. Iya. Anek kancaku kolektor jenenge Dalijo. Lah iya. Rambutnya ki dawa dalidu. Dalidu paling jenenge dalidol. Ciri-cirine piye? Aku lali aku jenenge lali. Ning wonge ceto praupane putih. Dhuwur rada gedhe awake. Dikelabang rambuté. Rambuté kelabangan. Ireng. Ha iya kuwi Dalijo. Kuwi kolektor sugih kuwi. Sopo sing ra kenal ro Dalijo? Lah iya tapi nyilih aku lho Mas. Aku mbok yo nyilih kayak kamu. Nyilih aku nek 16 juta aku percaya. Ketoke ra mungkin. Ora mungkin nek 16 juta. Dalijo opo-opo juare sing rego puluhan juta kok. Dalijo. Kenal ora? Kowe iki lambene ming
ngal, ngal. Mbok orang aku ngaku. Nek dali joki dali jo kolektor. Sugih ora ngaranmu. Sugih to ning ra mbalekke duit ning aku ki. Ya ora mungkin lah. Nek dali joki nyilih duit kowe mesti ana mbung aku. Wong aku iki koncane kentel plek aku isan karo dali joki. Kentel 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 opo? Kentel kok kentel ki. Kentel. Kentel kaya ngopo ya kudune? Lah iya kudune kan ya ora kepenak to nek sama kamu. Kudune nek nyilih aku kan gak kepenak soalnya kan melengkai kowe. Tapi ora mungkin. Nek aku langsung nyilih nek 12 juta gak bali to kok. Gege kuwi dudu kuwi, kudu bali to kuwi. Ya sik kandhane sih. Pirang-pirang dino kuwi ngono kuwi lho, ora gawe jenak. Senengane ning omah iki ngono kuwi. Nek jadi perempuan itu harus murah senyum. Nah. Ini lho Ladi. Kok malah mulane ora payu-payu aku iki ngono kuwi kok. Yo piye, payu-payu ora payu sing pentinge ana duite. Ora ngandake jane ngandake apa kok anti mlumpuk raine ngene iki? Tak mongi ngene, tak mongi. Wis uban kowe wong mlumpuk wingi ngono kuwi kok. Asa-asa malah dibantingi kabeh. Apa kok lembak? Kowe ready sing jenenge Dalijo. Hah? Dalijo, Dalijo. Oh, Mas Dalijo ya kenal. Dalijo kolektor. Sing ayo sing dodolan jare bareng wit, Mas. Lah iya. Kowe aja cerak-cerak lho. Wes, dek iki pendak dina ning ndi-ndi suke. Kowe kenal dek apik opo ora? Ya apik no. Ya apik kok. Dek suke lho, suke. Mungkin Dalijo kasatan duit. Iki lho critane iki jare Dalijo iki nyilih duit lisan 16 juta. Mungkin ora. Mosok to? Tenan mbak tabunganku kiki 12 juta. Dia nyilih 16 juta. Tare wangi. Lasing papat? Boh rareti tak golek-golek ke kuih. Sekonggong dana apa-apa tak golek ke. Dari paling, 16 paling juta. Paling itu Dalijo kuih. Oh, Dalijo kuih. Kok kayak kleru? Kuih kuih. Kayak Dalijo angkringan. Gak ngerti deh angkringan po. Sing ini Dalijo kolektor loh nih. Rareti. Ini konco kuih. Gak mungkin. Ayo diklabang, kok cuma tak, atau wangi rada gede, ono memeh kaya aku, kui, atau tapi dek, ora gawe isin lho sa. Orang mungkin yo sa, nek kaya gini, duwe utang mau yo kaya gini sugih banget lho, kolektor lho. Kolektor sugih, ngemsi ne, laris. Cari ape-ape. Cari wau kadang nyok nyilih, cari kono barang, ono lho. Aku udah dali jogi di sing ono. Masa yo nyilih tak? Percaya rata, percaya rata. Ya nek aku ora kira percaya piye ya ora mungkin lah. Nek si Dalijo kuwi nek nyile mesti ya nembung aku. Ora kok nembung kowe. Ya mbo ora reti kok ora gelem nembung kowe, nembung aku. Mergane ngerti kowe kere paling. Ning kok ya ketoke ora paling wis salah. Iki sing Dalijo kudu sing nggone kolektor kuwi lho, Mas. Paling paling kudu sing ya kuwi mungkin ya beda wong ya iso. Ora tenanan itu. Tapi nek manut ciri-cirine sih padha sih wong kacamata ya. Kelabange mung sih. Brengosen ora, brengosen ora. Brengos. Brengos iki sing semene iki anu ilang, yo gari kene kaya lele ngono kae. Kok pekrawite lho brengose cacahe pira ya lek ngitung rambute brengos iki ya piye ya. Masa brengosen pare cacahe pira. Cacahe 16 juta awi mau apa ya sa stong etong urung. Ini ora mungkin aku ora mungkin sa. Wis. Aku ora percaya sa soalé apa Dalijo iki sugih kolektor. Lah kok iki nek iso cerak wae pamane wae cerak iso didol lho. Ih, lha makane ku saking sugih iki ngono kuwi makane. Nek Lisa ora didol sing didol iki mbok siem kan barang antik. Iso didol. Ya kan iki ya antik to lah omongan ya plego-plego ngono kan ya antik termasuke lho. Ya nyatane gitu kok. Kowe poke tak andani aja ngojo kowe wis tau kenal karo Dalijo. Aku kan lagi kenal pertama tapi langsung dijupuk detku 16 juta. 16 juta. Ya. Ya saiki ngene, saiki aja mung waton nuduh ngono kuwi. Mungkin aku ora ngerti ya. Tak goleke bukti, aku tak goleke. Ah, goleke bukti sing gak aku percaya. Transferane 16 juta tak tekake Dalijo ben kowe do ngerti Dalijo. Nah, goleke.